Lolo. Nyos, nyos. Se, se. He, ah, he, he, oh, he, oh, ah, he, ah,
ฮ้ยโอ้ยเฮ้ย Nó vô ghi. Ấy. Đó. Ấy. Đó. Ấy. Ủa, đã. Họ ê, họ hê, họ hê, lô, quay, Quay. Ủa, đó. Đó. Quay. Wow. Quay. Đã. Ôi. ôi, ôi, họ hê, họ hê, họ hê, họ Đã. hê, Đã. Quay. Quay. À. Đó. ôi. Kuridor sang patai pujangga anom. Oh iya. Oh iya. Oh. Oh. Oh iya. Up. Up. Ôi này đi up. Quay. Quay, họ, ha, họ hê, ôi, Đã. Đã. ôi, ôi, À. Đã. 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 ôi, Ê. Ê. Ủa. À. ê, họ hê, họ hê, họ ôi, chết. Đã. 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 Ê, À. ôi. Oh. Up. Pecah umai macam ni. Pas pecah umai. Ayo sob. Wait. Go. Wait. Go. Oh ya. Wait. Wah. Da. Lo. Lo. Wait. Ah. Lo. Oh ya. Da. Oh. Ah. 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 Oh. Ya. Ah. Hey. Ôi là là. Oh oh. Hey. Oh. Hey. Oh oh. Ah. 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 Ôi. Oh. Hey. Oh. Ôi Hey. Oh. Ê, Hey. Da. Da. Ah. Oh. Ôi. Ah. up. Hey.
Anyar ki anyar. Anyar ki. Yakin anyar ki. Nang kampus iki ngene iki. Oh. Oleh lo. Awas. Oi. Oi lah salah. Oh. Oh. Hey. Hey. Oh. Hey. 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 Oh. Hey. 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 Oh. Hey. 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 Oh. Hey, hey! Oh! Oh! Hey! Hey! Oh! Hey! Hey! Oh! Oh! Hey. Da da da. Hey. Oh ah. Da. Oh. Hey! Awas! Op! Da! Hey! Op! Solo! Ah! Hey! Ah! Hey! Hey! Oh! Ah! Oh! Ah! Oh Ah! oh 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 oh. Hoi. Da! Hey! Ai. Oh! Ora kasuwen sop. Oh ah oh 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 oh. Da. Oh ah da da. Oh. Oh da. Hey. Oh da. Oh ah. Oh. Ha ha. Oh. Oh. Hey! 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 Oh! Hey! Hey! Oh! Oh! Why I? Oi lah salah. Oi. Oh. Ayo. Sing etan mundur. Awas. Sop. Ayo Yo. sop. Kita sop. Yo. Yo yo yo. Hei. Antayos. Oi. Ejaksi. Ejaksi. Oh iya. Halo, Eh. kene iki wonge seneng jungkir walik ya. Lek ro ganongan jungkir walik seneng tepuk tangan ning urung nyangoni lho. Sing tak kira arep metu ki sing anu kuwi lho. Guys, kacamotonan arep metu. Ya kuwi sing kandel bringose kuwi. Sing kandel brengose ya kuwi weh. Lagian iki lho ngapain? Lah nyapa? Lho, iki urung urutane kok jujur wale sik. Lah. Sing ngawer iki lho sapa? Aku ki mawali. Mbok wong kene iki sadar apa ora? Oh, membuka rezeki. Membuka rezeki. Dalan rezeki. Kabeh iki termasuk barokahe dileboni awake dhewe dalane digawe duwawa. Mbok menawa Mbok menawa awake dhewe jungkir walik teko mlilir. Wong kok sami nembane delon ngiwonengen penonton. ya. Dalane digawe duwawa. Asine ben kono ben ketara, kono awake dhewe ben kebagian. Ben bagian teko kene. Tekan kono. Bare awake dhewe semaput dadi gotongan. Iya, semaput Duwawa mending, kaya Bos. ngono. Piye? Semaput mending. Nyapa? Dempen aku setruk ringan. Oh, setruk ringan. Iya, Drigingen ya. Ngene iki lek ora sing duwe gawe wong reokan. Loh, Ora mungkin dayoe masyarakat ngembah. Lembah. Masyarakat Remblahi
Apa? Aku lek urung disangoni yo pelo lho. Macan kumbang. Macan kumbang, Macan ngrembah. macan lembah, Ah desa kene iki ngelembah. lembah babatan. Eh. Lembah jirem. Ji kuwi wonge seneng ngaji. Ah, Rem. Mbak atine marem. Oh, atine Dadi marem. wong ngaji kuwi jalarane ya to. Heeh. Wong susah ngaji tengah wengi terus ngerti hidayahe saka Gusti Allah, Iya. atine marem ya Oh, Allah. marem. Lagi ngoten ta? Wong ngaji ki duwe didasari perbuatan yang baik. Salah. Dan apa? Perbuatan dari dosa. Dosa, hilangkan perbuatan jelek, Ah. amalkan perbuatan baik. Nah, terus contohnya sholat ngaji dadi jirem. Diremi salat ngaji karo Atine marem. atine marem. Apa nek wong seneng guyu? Ah. Seneng guyu ombo tepuk tangan kuwi mesti marem. Ah, tepuk tangan Bapak Ibu. Nah, iki tiange nggih marem jirem. Ping untune sitok nyangoni. Nyapa? Aku terus untune sitok, untune akeh iki. Ya arep nyangoni nggih. Oh ya aduh. Ya. Iki mau tak tanteni ya. Lah kayak 20 aku kok 10.000. Loh. Curang. 20. 20.000. Ini ki mbok Ya. eling sesuk ki wayahe ning pasar melilir lho. Oh, Mas sawu temen ya. Gayane nyangon. Ya. Lah iki dhewe ora iki, Bah. Bathok iki dhewe ora ciri-ciri ta iki. Bakul Brambang, Bos Brambang kuwi. Ya. Wis to, ngono kuwi. Lah. Ya. Wis dikantongi. Dikantongi. Iki sik penonton, pecinta masyarakat sawit teko kene nyangoni. Ah. Urung tuan rumahe, Dik. Kok ora duwe isin? Lah nyapa? Gak nyangoni. Tuan rumah boten cah nyangoni. Nyukani mawon. Pak, waduh enek tanggoku. Jare Wah, ngerti wah. ngono ra mangkat reokan. Aduh. Tanggoku lah polisi lah kuwi Oh lah dadi Mbak ya. cah. Wis jan. Ganteng. Pak polisi, Pak tentara komplit ning kono ya. Tanggoku. Pak. Udah diomong ning maratuaku engko. Keceren Ya. Pak Yusuf. Jajan botol. Ayo salto Yo. jangan banyak bicara. Oke. Nomor duit bar deng. Deng. Plek. Sasirmu. Ayo Jud. Ayo lo. Ayo. Ya kurang ajar sing ngendang barang iki. Sup, impusen. Lah, yo sikah sing kesel ki sing dhuwur. Lah nyempet sing ngisor kuwi malah kembloh. Lah. Usap pengen usap. Bu, wong man. Nyapa? Instruksine piye? Heeh. Ayo mutung aduh. Wong senengane emprit mania. Ora profesional, padahal lho. Persatuan dan keadilan. Lan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ibarat sing cangoni cilik, sing gede oleh sangoni. Apa neh kowe kan yatim piatu yo to?
sing halus apa? Kowe ning kene melu sapa? Sampean Kowe kelas piro? 4 Sangu sekolah piro? 5.000. Entuk duit piro? 50.000. Susu 45. Mboten niki tak tabung. Cah cilik sangune 5.000 ora leh oke-oke. Tak tabung iki tak nggo tuku pis R. Lihat galah. Bocah kaya potongane sliro ae kudu tuku piye. Ditabung dingge sangu sekolah, dingge bayar sekolah. Kowe ganong kuwi aja golek-golek semata-mata golek duit. Bener kowe le daripada dibuat titipne Mas Yosika. Iki gene nek duwite mlupuk dingge nggih anu ka lho, ning Susana karo Deluna. Ning lore Mangkujayan jembatan. Ayo lanjut. Sing iki cilik iki lah. Lah, Iki bocil ajaib Bapak Ibu kabeh. niki Cina Jawa sing ra duwe toko. Yo, Cino maksudnya. Bocil ajaib kabeh kok. Bocil ajaib. Semangat tenang. Bocil ajaib. Ayo. Yo. Wow. Iya, awas. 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 Awas yo, awas. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Jangan, jangan. Weh. Weh. Oh, Cinane mendem. iki tak omong itu lele. Iki lek tangi turu ki tak kon raupse aja ganong. Lah piye lo jenenge tangi karo ora iki padha ngene tok. Iki terak karaktere ngene, iki Cino asli. Cina ora duwe toko. Cino Jawa, Ah. Cino asli. Ah. Bok-bok cung. Yo. Iki Alah. bocah ajaib tok, guys. Iki salto teng teng teng. Iki salto teng teng teng. Teng. Aja, niki jenengan penasaran iki ajaib, Pak. Tenan ajaib. Kowe gak usah tampil ya Nyapa? ngisi-ngisi rombonganku iki. Ora apa-apa aja. Mode ingin ajaib kok. Tapi iso salto apa ora? Loh iso no, kulino maju Mas untune. Iso yo. Yo blondo yo. Yo ajaib ki ajaib. Sing cilik-cilik ben manje. Batune entek ya. Setelah terselamatkan. Oh, Dek. Kowe terselamatkan do. Kowe dengi tanggapan ning lor kono satu teng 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 murep suwi, Bu. Dae ora tangi nyapa bae untune nyantol pakadam. Kowe aja kaya ngono. Bocah luwah. Wes rene wis. Iki atur apa anak buah Pak Eko iki, ndelopo. Putune Mbah Lan kok. Nggih, yo. Woi. Yo, awas. Awas, yo. Ayo. Alah ya bejo meni usup. Kok emah to? Ya, piye to?
Nyapo? Langsung 50.000 nyapo. 10.000 bolak-balik bosok wing. Walah aku mau ero lek jenengan ijol duit ning pasar bae nggih nyangoni 10.000-an. Wah iya ngono. Ora apa-apa Dik ning ping akeh kok ya to. Ping akeh nggih. Lek kowe sing wedok, aku sing lanang. Hah? Apa? Jungkir walike dibatin ah. Yo. Yo, tenan? Ready? Ya. Mudah was. Wakeh nggih. Anu benjing mengke lek nanggap priok jenengan ijol. Nyon sewu Bapak Ibu Mbak Sinten dan Mbak Sinten, benjing lek tahun ngarep reokan teng mriki, jenengan ijolne 5.000-an ae. Ben roton neh. Oh ya. Sile lungguh le. Ora sing cilik gelem nampa lho, sing gerang-gerang arep Pak, Mbak karo mboke terus kae kacamatanan ya nek. karepmu gelas gedhe ya. Terus ora usum iki kok kabeh ngacong. Leh. Wong ayo kaya ngono lho. Sing lanang pira? Look. Iya. Mas. Sitok, ora usah sitok, Mas. Separo ae sisan. Iki nemu menggok kleru to, Sob. Ora doyan kok Mas e, ora doyan. Aduh, aku jatuh. Lho kok gak padha, Sob. Lah mengke kandhon sitok. Air. Wes. Yo.
Balapan kayang ning ngitan ulun. Yo, sih. Balapan kayang ngitan ulun. Kayang. Yo, kayang yo. Rating kok golek kok kayang. Yo, delang. Ngitan ulun. Cik. Oke, Bapak Ibu. Itu tadi pertunjukan ganongan wal dagelan. Sitik-sitik penting roto. Nggih. Untuk semua teman-teman yang hadirin di sini, Bapak Ibu yang terhormat, tentunya saya minta maaf apabila ada kesalahan tutur kata atau tindakan yang kurang sangat diperkenankan. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Saya perwakilan dari Reok Senopati Joyo Menggolo. Sampai berjumpa di lain waktu. Pasti kita akan bertemu lagi dalam keadaan berbahagia. Yo, dadai Senopati Joyo.